dibuktikan untuk musibah kan ya. Nggih. Misalnya kula mimpi Mas Usman tenggelam nggih. Kan sing sedekah niku Mas Usman kan. Ya kalau sedekah kula saat ini kula kaget apabila yang kita impikan itu jauh. Kebetulan kita tidak punya nomor teleponnya. Apakah boleh kita yang sedekah untuk tolak bala itu dengan niatan dengan niatan menolong teman sambil berhadiah Al-Fatihah sambil bersedekah. Nggih niku saged Mas. Saged dikatakan karena yang mau dapat musibah ini hanya sekedar teman atau sekedar saudara yang tidak melakukan ibadah lebih, apalagi tidak ibadah. Misalnya sampean ikhlas lillahi ta'ala, sampean hadiah suratul Al-Fatihah, sampean sedekah berbentuk materi atau berbentuk benda atau berbentuk apapun, itu boleh. Lah ngoten Mas. Dengan sampean Al-Fatihah orangnya. Nah itu, jadi nggak apa-apa, lebih baik itu. Tapi lebih baik lagi kalau orangnya yang menjalankan, karena yang mendapat bala itu tadi orangnya. Lah iku Mas. Jadi mboten napa-napa. Lek ancene niku dulure sampean, lek niku ancene kanca sampean ngoten. Lah niki pengalamanipun pribadi melalui teman-teman kanca-kanca sing enten warung, dia peminum, dia pemabuk, pemain, penjudi, pezina. Tapi didadosaken saksi kula menika dikengken ten Allah untuk mendoakannya. Walaupun itu terjadi dalam posisi keadaan minum, dia naik sepeda motor tidak bisa kontrol lalu dia nabrak neng pagre kuburan. Nah niku mencelat ten lebete kuburan pas kepalanya membentur maesan sehingga meninggal di situ. Nah ngoten niku Mas Herman. Itu pun masih diberi oleh Allah temannya yang iman untuk mendoakan dia. Nah ini kewelasane Ar-Rahman Ar-Rahim Dzatullah menika. Allah mboten kejam sing kadon menika iku takdire anjene Allah iku jahat nakdirno sampai kecelakaan kaya ngono sampai kaya ngoten mboten. Allah mboten nakdiraken sing elek-elek dateng makhluke. Allah menika sayang dateng makhluke. Senajan pecah kados ngoten mabuk akhirnya pecah ten dalan menika nggih tetep enten tiyang ingkang sing iman, sing tau dadi koncoe, sing tau dadi jandoman enten warung, sing regar kelas den warung tetep dikengken doaken napa malih sampai ikhlas sing didadosaken saksi niki nyodakoi yatra krana larih niku wau mboten napa-napa termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku merangkul sedaten senajan boten Islam non muslim, senajan menghina Rasulullah, kajeng menjai Rasulullah, tetap dirangkul, tetap didongaaken dhateng Allah. Lah niku nggih dadose panjenengan iki senajan bertetangga mboten muslim, mboten napa-napa sampean semrawungan, tapi atos-atos sampean jaga terdoane menika krana terdoane tiyang muslim kali terdoane non muslim niku beda cara mbelehi. Lah mboten napa-napa sampean menawi pecah sampean dugi mboten napa-napa Kanjeng Nabi sing ngoten. Tonggoe pecah non muslim, Kanjeng Nabi beto kurma diparingaken. Sing mboten ngasali sinten nggih niku. Sing enten mriki sakniki niku sing ngaku darahe Rasulullah, mengaku cicit-cicite Rasulullah, ndongakno wong kafir, ndongakno wong non muslim kafir sampean. Lah niku nggih. Keliru niku atas-atas sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirubah-rubah oleh wong Arab jahiliyah niku. Niku sanes turunane Nabi niku tiyang Yahudi. Bukti pun ajaran yang ngelek-ngelek napa Rasulullah ngerubah ayat-ayat Allah termasuk gini ki. Mboten angsal ndongaaken non muslim. Kepireng sampean to? Sakniki mboten napa-napa sampean ndongaaken. Sampean umat Kanjeng Nabi otomatis sampean perilaku ini nurut Kanjeng Nabi. Lek enten tiyang non muslim tonggo sampean pecah, sampean dugi. Mboten napa-napa. Nggih, Kanjeng Nabi nggih ngoten, mboten murtad sampean. Wong niku perintah Kanjeng Nabi
ingkang sejarah Kanjeng Nabi disembunyikan oleh orang-orang Yahudi yang berkedok agama sing binise pondok ten mriki. Sing sampean kali kula wingin-wingine anggap bahwa niku turunane Rasulullah sanes. Niku ingkang disyariataken dhateng Allah untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan-setan niku dikeken ngaku Allah. Nggih sakniki terbuka iki. Nggih. Setan menika sing syariat nika tasih manfaat kanggonipun umat Kanjeng Nabi. Para waliyullah diuji melalui setan meniku lulus dadi kekasih Allah waliyullah. Tapi lek sampean cedek-cedek setan-setan sing wujud menungso bersorban sing bisnis pondok-pondok ten Indonesia niki sing rusak sejarah Indonesia, sing rusak sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampean diakali. Sakno sampean pun ngerti nggih, dadose panjenengan niki Mas Herman lek doa untuk siapa saja boleh niku Rasulullah ingkang laksanakaken. Pun jelas nggih. Tetap panjenengan iman ning Allah bertanggung jawab perilakuipun panjenengan mangke ten akhirat nggih tanggung jawab lakunipun panjenengan piyambak, ten alam kubur nggih lakunipun panjenengan piyambak. Panjenengan ten mriki mung sekedar ngrungokaken ilmu mawon. Sampeyan lampahi nggih kanggo keluargaipun panjenengan piyambak, mboten sampeyan lampahi nggih mboten napa-napa. Nggih pun jelas nggih. Dadose sampeyan berimanlah sendiri. Pun bangga-banggaaken sinten mawon wis mboten wis sampeyan banggaaken kiyambak panjenengan dengan perilaku panjenengan kiyambak dengan nasab perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk jujur, termasuk sedekah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.